Saking mireng. Coba kaya apa? Gara-gara budale Purwadya kaya macan sewu glengkrang kan. Barat sirat pasewakan jroning Suke barang kok Mas Jan, Mbak Lia kon mulih. Ayo. Aja nangis. Matur suwun Mbak Lia Sundari. Wah, nggih generasi kaya ngono kuwi. Kaya sing gelem niru Mbak Lia iki genah bocah pengpengan nduk. Pengpengan. Saiki njajal suwe ora pas kuwi, njajal aja-aja apalan, njajal adu kecerdasan. Coba serpek nek. Kempyungke bocah cerdas saya. Apik temenanan nduk wah dan iki ora mung apa ki yen palingan Pak Cahya rada salah. Napa? Lagi salah. Mboten napa-napa sinden sak salah tetek ra kok. Sampeyan kok kelas 5. Apa beres ora. Napa? Nggih nduk pamane sampeyan daleme cedhak karo Pak Cahya walah temenanan ayo mesti angger Pak Cahya mangkat no ya numpak high is ayo temenanan wis hati-hati lek ning high is ayo mergo mbak-mbakmu yang omongane do teng Celebung ora genah ayo elak nggih pun sinten napa Mbak Winong ya Hah Mbak Winong ora bakal Mbak Winong ora ngerti apa-apa bocah ayo nggih mboten dong ayo mula jer kapusan ae mergo radong ya nduk matur nuwun ya nduk nggih nggih Bu niku Bu nggih elak temenanan nggih kan badhe langsung kondur Bu sami-sami nggih Bu nggih sabar nggih Bu ngomong menika nggih kula kemawon nggih nggih